Wayuh, cek sak menekean. Kayak emang geni ini juga mak di Kabul pisan. Wah, ya Allah, kayak ngelak mampu terus piye, kayak wah, iki. Lunut nih memang tuh kene ae. Nonot nyangat sedilut ya tol, dari pentolku bener mambu. Ngawur ae, gak sare sak godhokan apa mbok gawe lho. Engko lek nek wong pesen kopi terus piye? Alang, lek nek wong pesen kopi, sementara mok camne nggih banyu adem lek yo kenek to tol. Oh, engko sing ngombe kopi wetenge kembung kowe gelem ya tanggung jawab mangsamu kompori mbahmu ya. Lah terus piye nasibe pentolku lek yo mambu lek ra diinget. Yo mbok piye caramu apre gak mambu to? Mbok pepesek kan yo kenek to Ren. Iki pentol iki. Lah kok mau padakne krecek kon mepe piye to, Tul? Kowe yang oleh berarti mbok dadok dhewe nek kok arepe aku sing mbok gawe potokan. Lah alah, winganane aku lah berarti akeh awakmu tak parani tak jabdal karaokean yo mulet ae nok. Mambemu iki, Ren. Kok kira aku pura apa piyo? Lah kok piyo ya piye to, Tul? Piye maksude iki? Ngene iki gara-gara cangkeme gendut kakean kawul malah aku ketularan. Wis ngono kok. Dilihat tuh kok pakaian cangkem. Wah, jane kurang dilut ya lo kok ya ora oleh to mentul iki jan. Atau iki masa aku ngebong laran mang meremek kon dindi. Loh, warungnya Mbak Pentol kan apa kek? Masa kebakaran? Duh. Jantok jaran apa kerjane? Loh, bae nek wonge to. Bah piye to, tol wong sakmene gedhi nek sampe raruh lho. Yo raruh to, wis tak sawang mek bluk to. Kowe iki yo nyapa obong-obong ning kene. Mang nek jero mok seneni, pindah rene cik ra bener, kon piye neh to. Bah. Ning kono kan yo kenek to, Ren. Obong-obong kok nek kene. Engko lek pelangganku pelepeken terus piye? Ke pelanggan sopo? Ket mang lo sing moro mek gur aku ora mek dikabul. Yo yo tol, tak liye. Kene ya tol. Kurang rono lho, Ren. Kene. Beh, domo wis kurang rono e. Engko lene kono beluke jek ngeneki warungku. Kene kurang rono sak tingkas. Kene ya, aduh iki. Lah ning kono lho, engko ben dibaturi kancamu. Sopo? Ketekno.